namung asli saking Laladan Tuban, Jawa Timur. Esok Ayu ya padha nutup pari kang wus lesung alu wostu mawe kur sinden loro pancen nyata Bathari Sri dadi boga Wanda aja keneng Ama kabur tandur subur Lajinawi Tandang canco tali wanda aja keneng Ama kabur tandur subur Lajinawi iku dudu podang dudut brek kuku mapan ing plang keringan nora akeh kang duweni bedhekan coba manuk kok manuk tambal ban ngeraya gawe caece mriki sing muni jolodong manuk podang pinorehan kang sejati
ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng mitiran denku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mentok ning abang jangan tak rintik saka kaduan sayang ngoceh dheweke ngalih pencokan Lakai tak suwun baca ngisi Udah kuning agawe pikirku komeng Seret nireng tak sawang tambah manise Iba bunga yen kelakon nyanding sirane Ora bakal hatiku kegiwang liyan Yen si kodang anggudut hati kepranan Ora mendung hatiku sansaya gedrong Tak seranani sun pikat kuluting bendo Sesarengan karawitan Dolaras Laras streaming langsung Putra Irama Multimedia ARS Audio Audio Ugi Kang Mersani Pak Sugeng Kang Mas Kardi Pak Wahyu Karangga Pak Wahyu Mas Heri Monggo Pak De esuk awan neng omah wis ora krasa luyuran kanggo goleki sing tak sayang mubeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi Man yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mentok ning abang Mas Wibisono wonten Pop Mas Anas ing wonten Bigrit Bapak Ugiman SPG MPG Budi wonten sekolah kalau kangen tak sawang mbok aja ngiter podang kuning agawe pikirku ireng tak sawang katon Ibu bunga yen aku nyandeng dheweke
kawis tara purna dereng purna pargian karana kadang-kadang pramuladi anggenipun parang sowan wonten rasa panjenengan para tamu kawis